Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah puji syukur kacepat ngarsa Gusti ing pakuwasa. Kula nuwun pajeripun para prisepuh aji sepetasa kita bekten sayening para lenggah para pamatri bagi mulya niki katur kacebateng sagung para tamu kasampun kaparang rawuh wonten bahargian kalenggahan siang punika sedherek sak kanca ngaturaken pambagya sugeng siang sugeng lelenggahan kanthi martu materi penggalih lan sugeng pindhal sakadang keluarga geng pagiyuban campur sarikas ananta musik ingkang mijil saking Banjarjo Bodarejo Karanganyar ekatipun pangarsane panjenenganipun Roko Mas Hanung. Kalenggahan siang rasa konco ananta musik sowan nuhani dawuh soki hulajat panjenenganipun Bapak Danar Ngadino Ibu Sunarsih wonten ing Tegalrejo Sindon ngemplak Boyolali kapurih ngregengaken agengipun tasyakuran wali matul urus natapi darmaning asapuh nunih boyong temanten paing ngunduh mantu putra jalipun yaselipun Kamas Bambang Irawan kasampun sembodo ndhaup Jinatu Kromo kan Mbak Ayu Fani Sela Rosiana rasa kanca nderek urun dedonga mugi saestu agengipun Bapak Danar Ngadino sakeluarga kagon hajat Purwo Madedrasana tasah pikantuk karahayan kalujengan lan saestu pikantuk ridho ugi barokah saking ngarsa Gusti ingkang Maha Kuwasa. Amin amin ya robbal alamin. Kalenggahan siang ananta musik sowan rinenggan catur Serawati kula kanthi kletepas tunggal Mboko Sawiji ingkang mijil saking Solo Baru Sukoharjo sowanipun Elia Sanjaya miarsih ngah ngoh mati. Kasusul wingkingipun juraganipun MGS Audio Sound System Mbak Yu kenyonyok tegesan unik gembredek wati. Hey, wow. Hup. Ingkang wekasan saking Musuk Boyolali. Gentari Laras. Ada serata ikan yang kuyang ananta kalenggahan siang pripun emang kaki di pola libur ikan mata sebelah malih katur sagung para tamu kalau dirakan sugeng siang sugeng legahan lan sugeng ngerahapi pasugata ikan sampun katur nyawiji nglaras libur saking prokonco ananta musik Indonesia semoga dewan. MGS Audio Sound System Tsunami Production Video Shooting. Kurang apa aku iki kone tresno ning nyatane sliramu ngarani ati tatu ora bisa ditambahi mripat iki ora bisa kaget yen ta weruh sliramu
jejer dheweke andon tresno umbar asune asmara lali aku yen wis kiriyo tresno aku apa dheweke wis kiriyo dadi bojoku apa bojone bola bali mong gawe ning ati rasa tresno siramu ora bisa jaga iya pilih aku apa dheweke wis pilih tapi bojoku apa bojone bola bali mong gawe kelaning rasa tresno siramu ora bisa jaga tak sesuwun bukti ele panang keluarga tansah sumandi ayat tentrem pangajap kurlino wengi bola bali monggo aja larani ati Magadan salalagon lor ati kali kelajaken langit mendung gunung awi kira salam pambuka saing prakanca ananta musik wonten ing kalenggahan siang serati akehipun lelipur kanthi jumeneng lir gumanti pangajap mugi saestu emangke akehipun lelipur katur bapak ibu sampun kepareng rawuh saged damel suka renane penggalih ugi jaga lenggah sinambi jurung pangestu kecamatan Sogi Hulajat mligi teman sekalian Mas Bambang Irawan dan Mbak Fani Sela Rosiana mugi saestu badhe ngebyur wonten ing bebrayan enggal tansah langgeng ayam tentrem dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah rezeki ingkang kathah halalan barokah amin amin ya robbal alamin. Bapak Ibu para pametri Buddha Bagya Mulya kalenggahan siang ananta musik makara serengan Zunani video syuting saking Tambas Kismoyoso siang ugi kagiaraken lumantar live streaming YouTube Zunani TV sebanduun ugi MCS audio sound systemipun sindon di kabanipun Mbak Kenyo kanca-kanca ananta saged sowan lumantar MCS audio suka paris